Luweh malan. Kaya rasane kaya rasane kaya apa, Tin? Kecut bancing. Doyak bancing. Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Etok-etokan. Kok jenengan ki emot ngono lho, kok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya ngono kok ngepek. Aku meng arep mlipir-mlipir. Ha, Nana. Hus. Oh. Aku tok kon adus dhisik. Eh, jenengan ki adus saya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosoki. Bok menawa no kacek ing. Eh, ketoprak kok sangu dinglek barang. Pelindung, Pak. Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng lemung ladene aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe? Mengko nek kowe wis ngrasake ngladene aku tak sambi udut karo telepon. Maksudnya piye? Rasa maju kok. Iki nang iki tangane. Minak jinggo kuwi tegese mereng penak jengking monggo. Aku nek kan pritenan nang tase. Lah niki nyedoki terus lho, le joget iki kaya saking ketarik ngono lho. Napa nggih? Wong seni iki anggrono irama sing kono kuwi ora diubahke, iki iso ubah dhewe ngono lho. Mongko ora tak ubahke to ki mau. Lah nek mau ya ubah. Iso ubah dhewe ora krasa to aku. Alah. Kowe krasa ora kowe? Ora. Wah, jan saking kok bete. Panggunge iki lho. Panggunge sak menes. Jembare iki rak dadi lho. Iki panggungnya anteng banget loh, iki ora ubah loh iki. Iya. Nggih. Iki rezeki. Besok nek kowe nembang aku joget neh ya. Iya, jelas kok iya. Besok nek karo adus joget ya. Kok karo adus barang? Yo, matur suwun Mbak Ika. Sampun. Yo, yo. Bajute sapa? Lah iki ayo saiki Tatin karo Mbak Ria muji meneng bareng. Yo, nah, iki. Iki. Niki sing diarep-arep sekian banyak penonton. Nomor siji Mbak Elisa, nomor loro Mbak Tatin. Nggih, iki banyak roh sak kedebeng netramen mumet. Ayo gek medon, Tin. Rasa ndonga bareng. Ayo Mbak Ria. Ya. Yo demit e. Mawakan iki sedengan. Waduh. Es. Es. Nang aku anggere nyawang ngene iki weruh wong omah kaya weruh gendruwo. Lah piye ngomahe piye? Sing omah piye? HP sing omah HP. Lah sing nang kene? Jeneng luwih HP nggih sampeyan. Kaya ora kaya gendruwo to? Widodari. Lah aku sing kaya weruh gendruwo. Mangke nek ketemu sing ngoneke gendruwo kula slentike. Kok celentik apa? Amin weruh gendruwo kok wedi. Saman wedi napa seneng? Ya wedi no. Wedi kok malah menjep. Sapa sing menjep? Sing gendruwone sing pundi kok sekle? Iki lho. Kula niku gendruwo. Aku ki gendruwo. Heeh. Langsung mangap. Ayo pen kok ya wong duwe lambe kok ora entuk mangap kowe iki ora. Wong saking kepingine kok ora entuk mangap. Nek mangap iki kekamben mbok rasa ambo-ambo. Ha iya kepamle ambo ya pen wong patutan 6 kok ya. Saking kulinane dinggo nembang ya nduk. Tapi kula ki nggumun lho Mbak Tati. Lah piye? Pak Desinen. Pak Warjudi. Pak Warjudi niku kok sarai kok untuk tok to Pak De? Kula gumun lho wet wau. Iya suarane sithik ning sengak iki. Ya anggape mripate ra ana, irunge ra ana kuwi. Ya ra iki balung tok ngapa piye? Ya e. Ya aja kok sepeleke senajan untu ya, Nduk. Oh nggih. Nek kowe wis ngrasake dayane siung pengapit. Siung pengapit iki. Kok sisi laning untu. Tenan iki kowe iso merem-merem kae kok. Ayo saiki sampean Mbak Tatin Waito, Mbak Ria puyengan minak jinggone teko. Sing critane pripun niku? Ayo kowe neng taman terus kae teko digandrung.
Waito karo puyengan ki apa ning kuwi bojone? Nop. Calon. Oh, calon. Gelem ora? Ora gelem. Ora gelem. Ya digandrung gila ngono wae ya. Oh iya. Ya iki adegan taman sik. Iya. Terus sing si cerawak apa ora apa akal akalem apa kepiye? Sapa? Waito puyengan. Terserah kowe iki terserah manut. Pokoke intine moh. Oh ya pokoke maksudnya tatin ki ceweke ki cerawak apa biasa. Ya halus kok ya waito puyengan ki halus kabeh. Oh, ora iso halus ki piye? Halus ning petung ngono lho. Halus ning apa? Petung. Halus kok petung lah. Ya. Mangga. Tutuk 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 tutuk. Siung cendut reketek jemblem godhong waru bolong-bolong ngono. Ha iki dayune sapa? Ora sanggo dayon. Dayone mati. Tabrak becak. Tabrak becak wis bener. Orang buatan gudayon nih, buatan sang gudayon pak. Siung, nutra kata jemblem, godong waru bolong bolong. Bagi orang, orang mepet mepet ngeluh loh. Lah aku di tenan ya, turung tiga lagi pun di ciut, ngono aku wes pak dek ngono ya. Berak yo, kau nak kau namun ciut, ra aku jembar. Aku Gusti Adipati. Adipati. Adipati saka Blumbungan ngono. Kok Blumbungan to? Blang. Sing bener ngendi? Blambangan. Saka Blambangan ngono. Aku nggawa kowe saka pesisir tak gawa rene, calon tak dadekke bojoku ngono. Sing ngendi? Ya loro kabeh wae. Kowe gelem mengalah ya wegah kaya ora ning wong liyane wae to. Kono nek gelem, kono nek gelem ngono PN aku. Mama Mbayu kowe wae. Hah? Kono kowe wae. Kowe kan Mbayune. Ya Mbayune. Kudune Mbayune sik sing. Kaya ora rebutan engko gentenan wae ngono. Gentenan piye to wong ora gelem kok kon gentenan lho. Kowe nek ngladeni minak jingga kaya wong benake gendeng. Lah kepiye? Adimu sing ngisor kowe sing dhuwur. Adimu nyekeli ondo kowe sing nlesepke gendenge. Siung jedhut reketek jemblem. Ayo to. Tin iki Gusti Adipati kula atur yemut ngono dielingke ngono lho. Oh ya, lah lah aku ora ngerti. Kowe iki. Bocok. Kalau melakukan datang ngono-ngono ini ngapa? Lah, lek arep aku piye, Pak? Kok kowe ditandangi iki lho, Mak. Sing kuwi lho. Ciu. Aku rasa sida digandrung kowe gila lho, Mbak. Mbak eling. Emot. Kowe kok kesusu arep. Ngapa? Kopinge budek kok emot lho. Aku tok anggap kembang gula kok piye. Aku tuh anggap permen mbak piye. Mbak orang ngono kuwi lho mbak eling. Nek ora ngerti emot ki eling. Kuwi jenenge bantal dawa ngono. Kuwi guling. Apa? Bantal dawa kuwi guling. Nah, aja. Iki wis tenggone ora. Mbak orang ngono kuwi to. Ming dili. Kuwi mbak aja lunga-lunga tak nggo nutupi iki lho, Nek. Lah aku ki yo njaluk tutupan. Mbak Ayu kan jenengan sing gedhe kan. Lah aku gak gedhe kan. Nek adimu nutupi kowe, mengko malah tembus mburi. Lah maksud Mbok eling Adipati minak jingga. Aku kudu eling kepiye? Jenengan ki mbok ngilo nang omah duwe kaca apa ora? Aku nek ngilo malah semaput. Lah yo jenengan wae sing ngilo dhewe semaput apa meneh aku? Aku anggere weruh raiku. Kuwi malah kaya weruh dek embokku.
suryane si mbok karo aku ki meh padha. Oh, mbok jenengan ya elek ngono. Ya elek kaya aku ngene iki. Oh, ngono. Mula rupaku ya elek, wong dalane lahirku ya elek. Lah kok ngerti nek elek? Aku ya mung dikandhane si mbok. Wong saiki wis jaman kemajuan. Gon kamar mandi kayak dinai pengilon. Lah ben ngapa? Kok nek jungkatan ben iso alus. Siu. Piye rasane? Kayak disrogot bajing ngapa? Luweh malan. Kaya rasane kaya rasane kaya apa Tin? Serobot bajing. Doyak bajing. Hah? Bajing tenan apa bajing-bajing? Bajing. Etok-etokan. Kok kok jenengan iki emot ngono lho, mbok rasa ngepek bojo kaya ngene wong ya wong rupane wae kaya ngono kok ngepek bojo. Kowe ora iso ngono. Ora usah nyedak-nyedak dhisik. Oh, nek omongan iki mandek rak ya kena ta. Aku meng arep mlipir-mlipir. Oh, aku tak kon adus dhisik. Eh, jenengane adus ya tetep ngono kuwi. Nek kowe gelem ngosi. Mbok menawa ana kaceke. Eh, ketoprak kok sangu dinglek barang. Pelindung, Pak. Eh, bingung nglindunge kene iki lho. Kayak nakono kuwi. Heeh. Eh, iki dipasang ngono sik. Nah. Dipasang. Pas. Ngapa kok dileng-eling apa? Kowe nyasmitani aku nek nggonamu sakmene. Loh, dijawab. Jare nggonamu sakmono ora? Ya. Eh, lan jenengan iki pok ngerti. Kok gaya gorong-gorong gitu. Walah. Siu. Cetu trekatek jemblem. Pak Adi singa, nek jenenge wong seneng kuwi kaya wong keplok. Tangan loro plek ngono. Ning ki wong sing siji ora gelem kok maksa-maksa lho. Mengko suwe-suwe rak gemlem ngono. Gemlem piye? Engko kowe nyawang aku mboko sithik ngono. Lah ket mau tak sawang aku blas ora seneng lho. Ora tertarik. Kowe nyawang ora seneng le mung ladene aku cukup awakmu semeleh mripatmu merem. Piye kowe? Mengko nek kowe wis ngrasake ngladeni aku tok sambi udut karo telepon. Maksude piye kuwi? Kuwi ora ana maksude apa-apa. Kok disambi-sambi barang. Kuwi maksude. Eling. Eling. Piye? Eling, rasa maju. Piye? Didepi, nomor saya didepi lainnya Pak Padri kok ya didepi gejelik kok. Luwe Pak, ini kok gila ini tenan apa? Kan dulu. Loh, ini suaranya jos. Ngapa yuk kayak kirek lo? Raron senma. Ojo Reni. Lati. Walelo. Iki kono tandane. Aku ya wegah iki. Kaya ngene lho rumen ngopo ta iki wiwi barang iki tangane. Ejo. Rinangi. Aku rono. Wis kono tandangan adiku kuwi. Dadi. Lho kok melu rene ta? Nyambak siji-siji, Mbak. Siji-siji. Ayo. Ono lumute pres ngono ya. Bapuntone. Kuwi langsung ditadahi wae kuwi. Ya lho. Ah nek pas maju lah. Kene. Nek pas maju langsung dikrop ngono. Ya lho. Aku tiba. Bapuntone. Ora njaluk ditung. Goni. Min
nak jinggo kuwi tegese mereng penak jenggeng monggo. Aku nek karo jenengan posisi apapun gak mau. Tunu. Ini ngapa ngegel-ngegel barang iki? Ngewong. Manis. Ingkang mawe. Kowe aja melu aku ngendini kan. Sopo sing arep kowe kono siji kene siji ben bingung ngono lho nek nang kene kabeh kok nek rene mengkene aku tak mlayu rono kok sing kena aku ya ora apa-apa aku gal nek sing kena kowe engko adimu Meri iki PN adiku ngono aku ora arep Meri kono kena tandangi iki ayo Bayu nek rene aku melu lho tapi ya tak susul aku tak susul aku njaluk perlindunganmu kok njaluk apa kowe mau jaluk apa lho ora ketok. Jaluk perlindungan. Mau ora ngono. Lah. Kupinge mesti gesek terus ta iki ketok. Kabeh do nengseni kowe mau ora njaluk perlindungan. Kok ya lah lek ora per apa? Mau kowe rada celat. Lah. Aku ora celat tok. Apa kowe celat ta? Ora. Lah kowe mau muni piye? Perlindungan. Loh. Kupinge kuwi sing suwek. Perlindungan kuwi omahe peri. Hah? Peri? Kok peri lho? Malah guyang-guyu kuwi. Sumping sekarone. Kae iki lho tenan kae. Hooh ya iki. Kuwi wae aja aku kuwi wae. Rono ae kae kae. Tipeng. Kae wae kae sing lepu. Kae sing lepu. Tipeng kae. Ketoprak kok mlebu gang cilik barang iki kok. Lah ngene ngawur e, engko nek wis tekan nggon pojokan yo disut-sut ngono. Sing disut-sut ta. Kuwi lho, aku wis sampal karo kuwi iki. Iki wis tak gawake piranti. Nggak. Iki lho, adikku sing urung tau jajalan kono. Urung pacajal ngapa? Oh sik aku tak mimik dhisik ngono. Aku bareng weruh kowe cah loro. Aku kok kerasa ngelak banget ngono. Ngombe, diombe. Mbok aku tok anggap bayi. Maksudnya lah jare ngelak. Aku bayi kowe mbokne bayi. Pinjaluk dimiki kuwi kono, mek ana kono. Wes kae ngombe dhewe kok. Kowe ra iso mbedakke. Nuwun sewu nek sing mimik bayi rasane piye. Nek sing mimik minak jingga ki rasane piye. Cintaku asakan karo kowe.
dadi duet iki malah kowe ya seneng kene. Ya ora, aku ora seneng. Duet bukan berarti seneng lho, Mbak. Lah iki mau kan kemistrine yuk dadi. Ya ora. Aku mau sesuk digarap lagune. Apa? Cakepane diganti ora ngono kuwi. Diganti piye? Cintaku sekonyong-konyong koder paribasan. Durung bengok. Durung demok. Cintaku dek sekonyong-konyong koder karo kowe wong wedok butuh lemper lemper kupan sen super gede dawa tur bunder yen tok pangan mesti nganti kiyer-kiyer cintaku sekonyong-konyong koder aduh nimas aduh yai ngopo? Singgo ki sikile pincang. Lah ya kok dadak banget-banget kok biasa wae ngene iso to kok ngene. Kowe iki kok ngewuhke. Lah ya piye? Nek aku biasa kowe kaya ora mantep. Lah nek ngono ki ya gilani. Sarwa pantas yen bu. Itu puyungan bari neng gone, bari neng gone, ayo. Ya. Waduh, itu puyungan dong mlebu neng. Baik, itu puyungan mlebu neng kamar. Kancing lawang kaya ngono. Anjasmara teko. Pras, ayo Anjasmara. Ben. Sik entuk tuwa do tuwa sae. Tok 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 wis pokoke pemaine sak entuke pokoke wis. Jasmara iki gelem ora karo kuwi. Gelem, Jasmara iki geleman kok. Kok padha aku. Pas lho karakterku. Kita ora gelem Jasmara iki. Oh, nek iki sutradarane aku tak gawe gelem. Anjasmara kedanan karo Minak Jingga. Ah, digawe. Minak Jingga ora gelem. Diwalik ngono ora apa-apa. Sing gandrung Anjasmara. Ah, Kang Mas, ngono ya.
Ayo. Kang Mas, kowe iki sapa ana cahayu moblong-moblong kaya ngene? Kula Anjasmara, Kang Mas. Anjasmara weton barang kesumapa. Tangan-tangan arep ngenyang kowe. Anjasmara niku piyayine ayu banget. Kaya Dewi Wara Sri Kandi. Lah nggih kula ayu ta menika? Sri Kandi niku sampeyan. Heh? Kirang menapa kula? Ayu lho, semok. Kirang wi. Niku lho bokonge. Semok. Kirang menapa? Kapok kowe saiki. Anjasmara tekan Blambangan kok nduduhke brutu. Kula niku adipati nggih Den Ayu. Sampeyan rak putrane Rekyana Patih Harya Lugendar ngoten. Pokokipun kula tresna kalian panjenengan. Arpa kados Anca Ogro nggih kabeh. Kula dereng isa nampa katresnan sampeyan. Arpa ora isa mingkem ya sben. Perkara mboten isa mingkem. Niku mangke nek pun rampung rak mingkem dhewe. Kula mboten ajeng tresna nek dereng krungu kidung katresnan sampeyan ngoten. Wah, Anjasmara iki Anjasmara rocker kok dadine ora ora gandrung. Gandrunge ya liwung. Masih bersama Bras TV. Iki langsung mateni ngono ora nganggo. Kula gelem karo sampeyan nek sampeyan wis nuruti penjaluke Pak Kawit. Lagu liwung sing nembang sampeyan. Pak Kawit niku waras mboten ta? Sampeyan sore wae nyawang dhewe. Mboten ngerti. Piyayine kaya tutup teko ngaten. Lah kok kene. Sing pundi to piyayine? Sing mengke ngono wae. Nek sampeyan ngerti kapi jembawan nggih pas niku. Sia-sia. Kurang ajar. Tuwa ning mendita. Sampeyan mang nembang liwung. Iya. Mangke kula jaluke tambah menyan ngoten. Anggepe kula demit po. Nggih. Sing demit niku kula. Kula anak sampeyan. Anakmu to, Yu? Aneh rusak ngono aku kelas. Dilani koyo ngono. Kula niku sing marake rusak nggih. Kula mboten marake rusak. Kula niku anak kudu tresna karo wong tuwa ngoten. Kecocrok lambene. Sampeyan mangke ra iso semendi ning nggon meja kursi. Karo ditawakke ngoten. Saman mang nembang liwung nggih. Iya. Ndoro Anjasmara. Kak sinten niku Kawit? Pak Kawit niku dudu anyaran. Pensiunan UGM. Ajengipun kula mboten seneng. Mengke malah dheweke ngang. Mboten dawa umure. Nek kedanan kula. Perkara niku iso dirembug paton iso dawa liyane. Dawa pekarangane. Dawa kegayuhane ngoten. Ya, liwong ya, mangga. Judi iki nek ora tak endani iso kena tenan ketoke cilik kok bul jembar banget apane sing jembar panggunge panggunge niki sing jembar apa sabda
Iya. Penggemare Prastiwi. Iya. Penggemarku mesti wong edan ya. Ora ana sing waras. Aku wis lari ya kepekok. Ya ora apa-apa ya, mangga. Matur suwun. Loh, kae pras kae disawer kae lho. Wah, nggih nuwun nggih, Pak. Kupinge tutupi kaya kopoken. Ditututi, ditututi, ditututi arti tambahi. Oh, Pak Simoban. Ya. Nggih, matur suwun. Ya. Sampun dipun pinangkani. Nggih. Pak Kawit sampun dipun pinangkani, Pak Budi sampun dipun pinangkani. Mbak Chandra Gusti sampun dipun pinangkani. Leres. Kula minangka wakilipun warga Karawitan Kemajakarnata lan sedulur umat Hindu Purwajakarnata ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sami-sami nggih. Nah menika gandheng wekdal ya saya mepet kula tak neruske laku Pak Wahyudi nggih. Ayo mak teruske dhisik. Ayo nggih. Tan samar pamoreng sokma. Sinuk maya winaya ing pun kakang. Lah kok dadi sampean malah metu njaba pagelaran njaba alun-alun negari Ngamarta. Kok nangis kaya cah cilik? Enten napa? Dek mate. Pripun? Kula wis omong apa anane saring anak Prabu Puntadewa nyuwun ngampil sinuwun Prabu Darawati supaya nyuwun pirsa wonten mulih durungipun. Gandhek malih lawatu cani. Nggih. Sinuwun Bathara Kresna mboten paring pangandikan kula nesu. Waduh. Sampeyan nesu, nesu kula. Nata Ndarawati kula unek-unekke. Bareng sinuwun Ndarawati kula unek-unekke sing ngadu arep kali kula dudu Nata Ndarawati. Sinten? Setyaki. Sampeyan ya ora ngematke teng riku niku ana sencaki apa ora? Anten. Ning gedhe ati kula merga dewange karo Werkudara. Tumuli kula teruske nggone unek-unekke karo sinuwun Ndarawati. Kau orang ngerti sangkan parane yang bilai Bruce niku senjakin jotos kula kula kontal nanti tekan jaban pendopo negara yang Ngamarta krekel krekel ajeng tangi itu bro senjakin diajar mboten sah nangis udah nangis piye lara ditanya uang gak akan nangis Kurawa diketamke barengipun Setyaki tadi ya palang Setyaki dundurke kula pengen adu arep karo Nata Ndarawati aja kula nyuwun suni prisa teng pundi gandhek malih lawatu cani oh nggih nggih kudu menang Kurawa lho kok kudu menang pripun Kurawa niku durung karoan iso menang pun pokoke diketamke ne pating nggih ngestoke dawuh Kakang Mremban
Eng apa mati dikandi kaya untuk jojo praktek kikir sopanya nyo terus kan Setyaki Kartomarmo, aku ngerti yang kowe bakal milani karo Begawan Durnohayu. Kurawa aja maju ijen krubuta legane atiku. Wah, kemewat ucapmu keparat. Aku ijen wae bakal keduga bondo karo kowe. Sing dadi nyatane kene marakaning patimu gleto ndasmu mati selawase urip parep. Surtayu ojo gawe geger negara Kamarta kukut jagate negara Kamarta mati wah biar wah wah Torjo, wah mati weh.
kowe mau maju mempeng sing tak goleki sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku mlayu bae. Perang kira sami milih-milih mungsuh. Weh, nah aku yo milih. Aku coklat cocok. Kalau mungsuhku aku yo milih no. Moco aku muncul Anto Cino jelas kalah, yakin cumpa. Arbo kalah nih wong mandi maju perang itu duwani dadaki perkara. Yo kowe aku sing tekaning pati. Begawan Durna Argawi geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima wadi. Bali ora. Nek aku bali nek aku. Ning kula waliane ora bali moco aku bali dhewe. Engko dikira ora kumpak. Terus ya pelang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Yo. Iki coyo abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca kalau wonten cenomo aku yakin cuma nek kemluk Purkasa Trilo kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Lumansa aku kok mungsuhe abot-abot ta iki? Pak Dikersari pun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Wah. Piye? Kelemon. Aku lha pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa dadak golek sapa-sapa. Tiban tangan jeblok silamu yo tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durma Gati ngletak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil ngopo? Wong libil. Kibil. Wong kibil bakal kejungkel sing dadi nyatane pecah dadamu yo. Wis jan. Sing seru iki wis celo. Ora krasa sing kudu menungso iki japulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngina banget kali aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti. Jajal po. Kiwo semaput. Kaca kabeh iki. Padahal aku wis kebajut ngantem ya. Heeh. Monggo hukume wong ngantem kudu dibales. Nyoh. Gage. Aku tok antem tekaning pati trimo ora dadi kula wong. Ayo. Ayo, aja lancang dadak wigawige, aja lagu-lagu. Dis ngono. Wes modal mbok ben urip doya-uya utang kok. Modal ya ben. Sing gede pangapuramu ya Pak Di. Ah, sing gede pangapura tak ngapulo. Aku mati dicual gak ke anakku Antoceno anake Wil Kudolo malamku tanpa pepinjan. Mula dadi wong e ora sok gleleng. Aku wis deg-degan saka kono wis tak sawang Durma Gati kok ngulungke sirahe ning ngarepe Antasena iki cakae wis edan po ya. Lah ngandel ora. Diantem pisan gletak kok. Dur. Urip apa mati le? Urip. Gini iso wangsulan. Setengah mati, Man. Oh. Urip ning setengah mati. Oh. Mbok duripke meneh wis lah ico. Aduh. Piye, maju po? Mbok mulih. Rumangsaku kok Kurawa kok werna-werna ora. Sopo sing arep maju? Watak citrasi gimana?
maju po ngomong suwe Antasena ana Gatotkaca ana Antarja ana Setyaki ana Wedian wani karo sapa aku wedi kabeh aku nek ngerti Kurawa kok jengkel rasaku ora ketang sedelo maju oleh nggo netepi kewajiban kuku ora terus menggawan susu-susu merata jaya-jaya merata imbang yen pepepojo-pojo nenek-nenek Kartomarmo Surtayu Satama Durma Gati kalah karo anak-anak Pandhawa ning iki aja dipepepapa pandang sebelah mata mang tonton man Antasena Gatotkaca Antarja Setyaki telung kedeping paningal sisirae ora tak jangkeng teng arepe sampean. Trima kukut jejejeg jagat kula. Ora ming omongan bayi lho, ya omongan wong tua lho. Lho, wong tua. Mamang tonton. Labrake apa kan? Pritenan nang pasir.